أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Falamma qada Musal ajala wasara bi ahlihi anasa min janibit turi nara. Qala li ahlihim kusu inni anastu nara. La'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tasqalun. Falamma ataha nudiya min syati'il wadil aymani fil buq'atil mubarakati minas syajarah. Ayya Musa inni anallahu rabbul alamin. Falamma qada mongko semangsane ngebarno utawa nyelesekno sapa Musa nyelesekno al ajala ing batas perjanjian ing batas akad ya, batas akhire akad. Aira yahu tegese batas akhire ngengon wedhus. Wa wa ta'ala ajal ku samanun iku 8. Mun semoga samanin 8 sami niku. Au asru sinina utawa 10 tahun. Wa wa ta asru sinina iku al-madhunu sing pantes disangkakno apa bihi al. Maksude pantese iku Musa iku dianggap nyelesekno nganti 10 tahun, ora muk 8 tahun. Wasara lan lumaku sapa Musa, lumaku bi ahli kelan ngajak keluargane Musa. Manane zaujatihi tegese bojone Nabi Musa. Bi idzni abiha kelawan untuk izin bapake zaujah, yaiku Nabi Syuaib. Nahwa Misra lumaku menuju arah Mesir. Ya Mesir sing sakniki. Anasa mongko ngerti sapa Nabi Musa, absara tegese ngerti sapa Nabi Musa min baidin saking arah sing adoh. Minjani bituri saking sisi gunung. Utai tur iku ismu jabalin, iku jeneng gunung. Gunung Turi Sinan. Nabi Musa ngerti to pirsa naron ing nar. Ing cahaya, ing nar, soe senar nar ing ya cahaya atau ing napa? Ya soe cahaya mana digeni ora pati geni. Qala dawuh sapa Nabi Musa li ahli maring keluargane Nabi Musa, kusu. Menengo sira kabeh utawa menengo sira guna ing dalam kene. Ini sak temen ingsun anas tu ningali ingsun naron ing geni. Lali menawa ingsun iku ati iku bakal nekakno ingsun kum ing sira kabeh, kum ing sira maksude minha sangking iki lanar bi khabarin kelawan kabar, kelawan petunjuk anit toriki sangking dalam. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa ikut akhtoah iku teman-teman nyalai sapa Musa ing torik, maksude kesasar. Aujad watin utawa paling gak ana geni iku entuk anget-angetan. Manane napa cara seberkas napa api niku napa? Bitaslisil jimi kelawan kewaca telu jimi, jadwatin juzwatin jidwatin. Ekit atin tegese sak potong wasalatin lan sak cunyukan iki kuwi namane sak cunyukan kados napa uplek-uplek riyen ngoten. Pokoke entuk sak genenan nggih. Minan nari saking geni. La'alakum nawana sira kabeh utas toluna iku iso gawe padang-padang to gawe apa itu anget-angetan itu apa ngarepe geni dede no perapian no api-apinan tapi ora usah ngobong maksudnya nang nyemplung no ono kok nak basa teng Pantura apa to napa to dede nak dede srengenge mboten liyane dede sing parek apa Udian, no? Udian, sebuah pokoknya. Pokoknya nyemplung jelasnya. Tastatfiuna tegese, napa? Pokoknya itu bediangan, gitu, benanget itu loh. Sopo siro. Wato uteto iku badalun dadi badal minta il iftiali sanging ta'i wazan iftala. Min sol ya binar bikasrilam wa fathiha. Sangking mudore atau sangka mandi sol ya binar. Ini masalah nahwun. Falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar. Nudia mongko ujug-ujug dan undang sapa Musa min syatil wadil aiman saking sisi arah gua utawa lembah sing kanan. Ajani bil wadil aiman. Tegese sisi napa
lembah sing kanan li Musa kedhe Musa. Maksudnya saking arah Yordan utawi arah Israel menuju Mesir. Jadi kanan itu kanan posisi Musa madhep ngulon. Fil buqatil mubarakati. Ing dalem tanah sing diberkahi. Bukah manane tanah. Al buqatil mubarakah manane tanah sing berkah. Tanah sing diberkahi li Musa kedhe Musa. Kena apa kok dianggap berkah mergo lisimai krana oleh krungu Nabi Musa kala mawahi ing ngendikane Allah. Fiha ing dalem turi Sina. Oleh krungu minas syajarati saking uwit. Pokoke maknane sitok-sitok ya. Lafat minas syajarah iku badalun dadi badal min syatiin sange lafat syatiin bi i'adatil jari kelawan baleni huruf jar. Maknane linabatiha tegese krana tanduran tetukulane ikilah sajarah fihi fil jabal atau fihi fil wadil aiman. Wa yauti sajarah ku sajaratu aitab au alik au ausat. Wis ora sak maknane mari bodoni wis mesti ra ana ning Jawa. Maknane ringen malah ribet. Soale iku wit-wit bangsa sing tenggene Timur Tengah. Nggih pantese zaitun nggih boten, tin nggih boten. Niku wong sing arange bingung nak ke atap alik ausat. An tegese kelakuan mufassaratun uta mufassiratun tegese an niku nafsiri an mufassiratun la mukhaffafatun an ning kene iku an sing mufassirah sing nafsiri dawuh utawa jumlah sedurunge la mukhaffafatun ora kok an sing ditakhfif sangka anna. Ya Musa ini saat temen ingsun ana ya ingsun Allahu Allah Rabbul alamin kang mengerani sak alam kabeh. Wa an alqiasa. Lan yen to numibakno sira to nyeblokno sira asoka ing tongkat sira. Fa alqa maka nimibakno sapa Musa ing asoka. Wa Nabi Musa nggo tongkat warisan king Nabi Syuaib. Falam maro'aha monggo semangsane ningali sapa Musa ing aso tahta sing gerak-gerak apa aso tataharraku tegese gerak-gerak apa aso. Ka'anaha kaya sedene aso iku janun iku ula sing cilik. Wa ya tijan iku al-hayatu iku ula as-saghiratu kang cilik. Jadi gerake cepet mergo min surati harakatiha saking cepete gerake ikilah hayya. Wala mongko mundur sapa Musa mudbiran hale membelakangi. Ndekne lari menjauh sangka ulariku hariban tegese lumayu minha sange hayya. Walam akib lan ora gelem belok kanan utawa ora gelem balik sapa Musa elam yarji tegese ora bali sapa Musa. Jadi keplayu. Mulane kiai wedi ya oleh Nabi Musa ngene apa? Wedi. Mulane wong kudu ngaji. Kiai go tongkat ya oleh ora sirik wong Nabi Musa beto napa? Tongkat. Dadi nek nggawa barang sirik Nabi Musa sirik mergo ngalor ngidul beto napa? Tongkat. Tapi nek akeh lha iku repot contone. Mergo Nabi Musa ora gawa akeh gawane napa? Tongkat. Kula untuk warisan king bapak nganti saiki ya tongkat. Niku dolanan anak kula. Mbok tuku ya kena. Larang. Sementara ora sirik Nabi Musa ki beto napa? Tongkat. Tapi ya coba percaya yo makhluk wis wae digawa ngono. Ya Musa he Musa. Abil madhepo sira wala takhaf lan kowe ora wedi sira. Kowe ora usah wedi. Inna ka satemene sira menal aminina iku setengah saking wong sing aman. Gak apa-apa. Usluk nglebokno sira. Adkhil tegese nglebokno sira ya daka ing tangan sira. Al-yumna kang kanan bima anal kafi lan nggo maknane mok saepek-epek. Ngote epek-epeke sing dilebokno ora kabeh. Fi jabika ing dalem saira, fi jabika. Wa tajib utukul qamis. Iku sae napa baju kurung to sae klambi. Wa akhrijalan ngetokno sira ha ing kafaka, takrut mongko bakal metu apa kafaka. Khilaf mahali berbeda ni perkara kana kang ana apa al-ya kenapa al-kafu ali kanat kang ana apa ikilah yat alaihi ing atase iki minal udmati saking merah sing krana ya kemerah-merahan. Udmah kemerah-merah. Beda ahale putih min wirisuin kelan tanpa sebab penyakit barosin misalnya penyakit baros. Fa khalah mongko nglebono sapa Musa ing yat akhra jalan ngetokno sapa Musa ing yat tuti khalisum larat apa yat kaswai samsi kaya padange srengenge. Taksal basar ta tuksil basar. Ghasya yakhsha tawa akhsha yuksi sami. Taksa fa ghassaha ma ghassa. Terus mutaadine saged napa? Fa ghassaha ma ghassa. Berarti ghassa yuksi itu ghassi kang iso napa nutupi utawa napa menyilokan apa ikilah napa wau tangan nggih napa tangane wau albasara ing peninggalan
Watmum lan ngumpulna sira ilaika maring sira janahaka ing sisi sira, sisi lambung sira minar rohabi utawa minar robi saking kena wedi. Bi fathil harfain minar rohab sebagian kira ora minar robi tapi napa? Minar rohab. Bi fathil harfain. Nah kira kita napa? Watmum ilaika janahaka minar rohbi. Nah niki bi fathil harfain berarti napa? Rohab. Wa sukuni sani lan sukune sing kedua. Ma fathil awal. Berarti rohbi. Atas kira kita wadomilan dumai awal ayil khaufi tegese wedi al hasil ikan hasil min idaatil yati saking padangnya tangan bi antut khilaha gambaran tong lebono siraha ing yadaka fi jabika ing dalam napa saira fatauda mengko bali apa yat ila halatiha maring keadaan yat alu kang pertama wa abara utawa abira lan den tembungno anha sanging yat bil janah kelan janah kenapa yat ditembungno janah maknane suwiwi li ana kron sak temne yat lil insani kedhe manusa iku kal janahi kaya dene sayap lito iri dinisbatno maring manuk nisbate manuk ya jenenge sayap nek manusa jenenge tangan fadanika mongko utawi mengkono-mengkono ikilah napa asa lan yat bitasdid lan tasdid fadanika wa takhfif lan takhfif fadanika kados kira kita fadanika sebagian kira apa fadanika nggo tasdid ail asa tegese tongkat wal yadu lan tangan wa huma ta ala sawal yat iku muannasani muannasa karone wa inna madzikra amsin den mudzakarna apa al musyaru perkara kang den isyarahna bi iklan alilahi maring asolan yat apa al mutada mergo ditadkiri khabari karena mudzakari khabari mutada mestine muannas tapi ge mudzakar mergo ngimbangi khabar sing bentuke mudzakar iku burhanane iku dadi bukti karone mursalane kang den lepas karone mirobika sing pangeran sira ila fir'aun maring fir'aun wa malaihi lan bolo-bolone fir'aun innahum satamne fir'aun lan sak bala-balane kanu iku ana sapa fir'aun lan sak bala-balane iku kaum fasikin kang fasik kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Musa rabbi do pengenan ingsun ini satamne ingsun kotaltu iku mateni ingsun minggum saking wong-wong Kipti utawa minggum saking balane fir'aun nafsan ing siji nyawa. Wa te al-maqtul iku al-Kipti wong Kipti ejibin lho Kipti asabiku kang dhisik. Fa khafu mongko kuwatir ingsun uti ingsun ayak tulu yen temateni sapa wong-wong Kipti ni ingsun bihi sebab aku mateni bihi bikotli lahu wa akhi te dulur ingsun rupane Harun wa ya akhi Harun afsahu luwe fasih mini dibanding ingsun apane lisanan manane luwe fasih abyanu tegese luwe jelas fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan hu ing Harun mai sertane ingsun ritan khalid dadi penguat muainan tegese khalid dadi pembantu wa fi qiraatin bi fathid dal bila hamzatin fa arsilhu ma yarida diboten ritan tapi napa rida yusaddikuni atau yusaddikni mongko benerna sapa Harun ning ingsun bagian kira yusaddikuni bil jazmi iklan jazm fa arsilhu ma'yarid ay yusaddikni nak kira kita napa fa arsilhu ma'yarid ay yusaddikuni nak diwaca jazm kados niku lho tengene surat Maryam niku fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub sebagian kira akan yarisni wa yaris min ali Yaqub mergo normale ku nak ana jawab sangka fi'il amar iku jawabe nggih melok napa jazm misale kum ukrim lak misale kum ngadeka sira ukrim mongko mulyana ingsun maka maring sira dadi jawabul jazmi nggih jazm tapi sebagian qiraat ditakrib dadi khal lan kita nak maca napa fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu sebagian qiraat napa yarisni wa yarith kados niki fa arsilhu ma yarid ayusaddiqni bil jazmi kelawan apa jazm nak diwaca jazm berarti jawabun dadi jawab doa dadi jawabe doa ngene doa fa arsilhu wa fi qira'atin ing dalam siji qira'ah bi rafi lan rafa wa jumlatu te jumlah qira'ah rafa iku sifat uritan dadi sifate lafadz rid ini sak temene ingsun wa aqafu kader ingsun ayu kadibun yen tonggorohna sapa wong akeh ingsun kala dawuh sapa wa taala sana syuddu adudaka bakal ngwantok ingsun adudaka ing sisi kekuatan ira manane adudaka iku napa jenenge bau sira manane bau ya pokoke kowe tak kuwatno nukawika tegese nguwatno ingsun ka ing sira bi akhika kelawan ditulung dulur sira wanas alan gawe ingsun laku maring sira loro sultanan ing kekuasaan walabatan tegese kemenangan fala suluna mongko ora iso nekakno sapa Firaun lan sabalane ilaikum maring sira loro bisuin lan elek idaba budalo sira loro bi ayatina kan gawa ayat-ayat ingsun antumate sira loro wamanan wong itaba kang anut sapa man kuma ing sira loro iku al-ghalibuna iku sing menang kabeh lahum maring Firaun lan sabalane falam maja'hum Musa bi ayatina napa bayinan ini kula terangaken nggih dados
kabeh ulama niku ijma ya. Ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Jadi kalau baleni malih ya, ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah. Jadi bukti Nabi Muhammad itu nabi, itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca, juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama nabi itu kedah ummi itu keibu-ibuan, maknanya layak krok walayak layak krok walayak ora iso maca ya ora iso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini ora iso maca ora iso nulis itu dadi sifat sempurna. Nah kanggo sampean ya roh dhewe wong ora iso nulis, ora iso maca. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 mulai tengah niku pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil ghurbi. Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih iki. Niki penting nggih. Dados wonten kok edah ngeten. Pokoke wong nak iman tenan niku ka'anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madian itu sakniki rata-rata ulama darani Yordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu dugi napa Yordan. Saniki tok kono dekne ngerti cah wedok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa roh dhewe, Mat? Paham ya? Kowe apa roh kok iso cerita nganti ngono? Roh cerita detaile jelimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Injil. Mulane disebut musaddiqal lima baina ya. Iki rumono tenan. Mulane syaratnya dadi wong alim kadang ya kudu mukasafah sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa mukasafah. Ya ora pati ngalim, perkarane nek ora mukasafah ke dites repot. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di 5 pertanyaan. Sing roh itu mesti Nabi. Utawa aurajulun aurajulani. Sak Madinah sing roh wong loro. Jadi Nabi ambek aku ya. Yo dites. Dan Nabi yo nate salah, artinya salahin Nabi. Saking PD ini berkali-kali tiap ono pertanyaan yo diwarai malaikat Jibril, Nabi ngendikan saunab biuka hodan. Sesuk tak ceritani kene. Mergo Nabi sangat yakin kok dalu anggere dekne iskal, beliau iskal mesti ditantangane Jibril. Jibril sesuai Jibril ora teko, meneng Yahudi. Nganti sak wulan kila iku ora teko. Mbok gara-gara Nabi salah ngendikan orang muni insya. Ini kok akhirnya Nabi ditakoki sa'al tukaan rajulin yamlikul masyriq wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa 7 pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab biuka godan. Akhirnya bareng Nabi wis lama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan ali syai'in inni fa'ilun dzalika godan illa yasha. Terus Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka angdil qarna. Qul sa'astu alaikum minhu nawa dzikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa fa'atba'a nawa sababa. Mulane kula niku bolak-balik ngaji teng pundi-pundi matur. Wong ora oleh gedhe wong Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi, misal orang lagi dalam konteks samawi, orang dalam konteks pilkada, paham ya? Ngono apa salah paham gitu. Orang dalam konteks pilgub, ya? Dalam konteks apa? Sama. Mergo piye-piye Quran ini diuji kebenaran adalah tingkat kecocokane mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Ning gone Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Ning gone silsilah Yahudi ya ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane ya Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim.
mulai dadi wong barat darani Ishak dadi Ishak. Ana wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul mbek Nabi, misale wong pinter listrik apa Ishak Newton. Iki tulisane ya Ishak. Macane napa? Ishak. Ishak Newton. Wong pinter-pinter misale jenenge Brahmana Brahman. Mergo niru Nabi sinten? Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge Jibril Batistuta. Terus dadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Nek dijak Arab ya Pak tulisane nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbullah. Wong ceknya maca Kasbulatok, napa? Kasbulatok. Bareng ditulis Arab Hasbullah. Bapake Zidan jenenge anake Zainuddin Yazid Zidan. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidanin Zidan. Tulisan Arabe Yazid Zainuddin. Jadi kayak kudu roh. Zaman Spanyol itu ditahu jadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah itu yo sing gone Al-Barkah niku. Mulane tulisane sing nganggo Al-Barkah. Mulane menangan Al-Barkah. Perkarane kunane kuno niku. Lho nggih. Kula niku gadah kitab zaman Spanyol itu negara napa? Islam. Ya tulisane yo Al-Barkah. Suwe-suwe dijangkek Al-Barkah. Jadi tulisannya juga agak sing Arab. Istana Alhambra ini tulisannya Arab Alhamra, mergo istana merah Alhamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhirnya Al-Qurtubi iku Kurtuba. Kurtuba iku napa jenenge Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asyibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine iku Sevilla. Kena ilat Arab napa? Asyibli. Ilat Spanyol. Ora tau mikir ngono, ya ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir penak, pokoke penak ngono. Ora ulama iku penak. Dadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ora iso. Misale kok David Beckham, tulisane Arab udah Dawud itu nang barat muni David. John niku Yahya. Transliterasi Yahya dadi napa? John. Jadi agama samawi ya telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ana masalah-masalah tahrif. Tahrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ya ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi ya ora kabeh. Iki rumono. Nah di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail sampai so nyeritakno putri Nabi Syuaib loro mlaku kena angin terus Nabi Musa rontok wedi maksiat wedi tenan wong Nabi terus ngongkon sing wedok liwat napa bariku ketemu bapake ketika P3 opah Nabi Musa ngendikan kita ini orang terhormat kalau ngamal baik tidak ingin minta upah dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat rano kamu saya tamu dimbarno lha wong kok nganti roh cerita ngono iku Nabi ta Nabi nah wong riyen dereng enten percetakan. Dadi agar ngono mesti mergo wahyu. Lha mesti disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil gharbi, sateruse wa ma kunta bijani bitur wa ma kunta sawiyan fi ahli napa Madyan. Itu diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Jadi angger roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak kro walayak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene lah ngecek Muhammad nabi ta ora iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi. Iku ning ayat kul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu apa? Kitab. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya sing masuk Islam nggih kathah. Lane kula sering ditangleti ya. Kulon bolak-balik matur. Israel sing saiki iku Israel berdua. Iku ora mesti turunane Nabi Ibrahim. Kulon bolak-balik potong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel. Tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika. Mungkin kowe wong Indonesia nak manggon rono jenenge nggih wong Israel. Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik. Mulane disebut ya Bani Israel. Ya Bani iku ora anak tuh. Nah saya sama tak bedai. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunane
Israel. Disebut ya Bani Israel. Mergo sing diarani Yahudi napa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan jenis Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting diingatkan. Jadi nak Israel yang saya yo mbo, ya sebagian mungkin yo, sebagian yo. Kowe nak sugih terus investasi ning kono iso KTP Israel jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten Bani Israel. Ayo pentingnya ngaji. Jadi di Islam lha iku tiang-tiang Yahudi nganti sakniki yo akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misalnya ngeten nggih, rungokno nggih. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaratnya ummi. Ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nah nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya nabi kudu lugu ummi ku layak kro. Tapi pinter. Nek ora mikir kan terus goblok. Lah anehnya nabi ku sana didesain aneh, fisiknya ora mikir tapi pinter. Ora maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Misalnya sampai tak kita bedhei. Nabi itu ditakoki wong kafir, dhisik iku wong Yahudi Mas. Dhisik iku ana pemuda jumlah iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku ceritane piye, Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Iku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salah samiatin sinina wasdaditis. Ashabul kahfi iku turu ning gua iku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu dis. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun iku berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti hijriyah luweh 9 tahun. Mergo setiap tahun iku hijriyah nyalip masifiyah iku 10 hari, berapa? Pokoknya gak sampai pinter 11 hari. Ya logikanya gampang. Kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki pun kembar napa pun boten. Apa mulai beda. Niki sik kembar iki. Engko mesti keselip, mesti menang hijriyah. Mergo hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30 siji. Hijriah ora iso 31. 29 sering. Kan iso dilogika anak Hijriah sering 29 ora tau 31 berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 31, Hijriah 29 berarti selisih pinten? 2. Lah iku pokoknya per 100 tahun itu selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salah samiatin sinina wasdadu bisa. Jadi kayak kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kanjeng Nabi orang mikir, tapi iso. Ya angel tenan, orang mikir kok. Nah sampean mikir wis kangelan wis salah. Wong ora nabi. Tapi kudu bangga, wong ora nabi kok yo bener. Ya biasa wae nak salah ya biasa. Cara kanca kula orientas nak salah jamu gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nak wong ra maksum jenengan wong liyane nabi kok kon maksum. Ya dune salah ngene iki. Piye gak repot tapi. Ora nabi kok kudu wajib napa? Maksum. Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nate ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi. Pusere bumi ku Ka'bah pas tengah. Ya ana ilmune, pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis ya Ka'bah. Mergo ukuran ana medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara. Pas di Ka'bah ora ana medan berarti pas tengah. Apa Nabi nate ngukuri nggih mboten? Apa Nabi nate sekolah geografi nggih mboten? Ora profesor doktor Nabi ora ono. Ku aneh-aneh wae Nabi dawuhe nganggo wahyu. Lah saiki ora ana wahyu. Mulane ulama iku kudune ya pinter, al ulama ora satul anbiya. Kudune ulama ora pati sekolah ya pinter. Nek ulama tenan ora sekolah ya pinter. Kulo tamat SD ya pinter, mergo ulama. Kowe sekolah ora mesti pinter, mergo ora ulama. Kowe dokter fikih ambek aku ora dokter go pinter ndi? Lah jajal lah wis nek ora betul. Mergo nek ulama tenan sih disisa-sisa wirasah nubuwah. Dadi warasatul
Kula nu nate iskal masalah fikih. Tak goleki kitab apa ora iso. Akhire kula wis kakuati salat Gusti, pantese sak kula niku kudu tau mukasafah. Niku turu ngipi kitabe sak halaman niku persis. Tak delok yo persis tenan. Ya tapi kadang-kadang tak nggo nak kebentel. Dadi wong iku kudu marisi Nabi. Mbok pira kadare aja blas. Bom 11 iku elek, napa bom 11 iku. Jadi Imam Romli riyen nate ditangkleti masalah dekne ra iso jawab. Wah kok ora iso jawab, sesuk mangkel dekne. Enteni dekne duwangak. Aku mau maca ning Loh Mahfuz tulisane ngene jawabane ngene. Ning kitab iki halaman iki iso persis. Ya mukasafah tenan 0, sekian detik nate mukasafah. Mergo al ulama warasatul ulama lho ora dukun. Ulama tenan mesti nate muka. Mbah pira kadare. Sampeyan tak critani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali wa asbitan lil auliyal karomah wa man nafaha fambidan kalama. Wong kudu percaya keramate wali. Tapi wali sing tenan lho zaman akhir kan wis macam-macam. Ana kuda gaib barang macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah itu berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal gak sah. Jadi wudu ning jeding banyu ceblok nek ora sah. Zaman kuno iku ana blombang gedhi digo wudu ya ora sah cara Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sak dhuwure rongkola dan tidak tahoyur napa? Dan itu kisah nyata gara-gara Abu Hanifah itu pernah mukasafah. Ada orang habis zina terus wudu di cara kuno iku napa jenenge? Kedung napa sing pinggire masjid lho kados Mbah Mutamakin kados apa jenenge? Buat nak masjid-masjid kuno ana blumbang ya. Riyen nak wali-wali kan mesti masjid ana blumbang, kok nak santrine rada stres dicemplungno isuk-isuk kan riyen. Kulo ge menangi wong aneh-aneh ngoten di murid akeh ben salat tahajud nak bumi do dicemplungno napa? Blumbang. Nek kanyeben kan gak ngantuk. Terus dijak napa tahajud. Waduh, kulo mau nyai itu. Guru yang ngoten niku ora seneng. Tapi ora gedeng ya mboten biasa. Cemplung lagi seneng mesti ora seneng. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan, ya Syekh tub anisina, kowe aja geman men dosa zina. Mergo dekne roh, Kanjeng Nabi kan mau ngendikan nak banyu wudu nyeblokno dosa. Iku Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zina. Dekne ngerti nek niku ana batang celeng, misale zina iku celeng. Nak delok tok iku tikus. Paham ya misale to ya. Nah kok Mustafa ngenangan tok ya coro. Pokoke ana kelas-kelas. Nak rugen niku wis ya nak nganti zina ora tapi wis tikus budi lah misal kok nak delok dimatno nganti bocah ilang. Mu iku wis gedhe tikuse. Bariku terus ana neh canom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tub ansimaya alatillah. Iku oleh ngurungokno gitar kok aja keseringan. Terakhir ana bocah nom kulino nglarani wong tuane. Jare Abu Hanifah tub anuku kiwalidaika. Kowe aja geman nglarani wong tuane. Terus 3 orang ini gawok, kenapa anda tahu dosa kami? Aku roh ceblok itu dosamu, sehingga aku roh kadar dosamu. Sehingga dawe Nabi nak wudu nyeblokno dosa, Abu Hanifah mukasafah tahu betul. Ya tentu dosa zina ambek dosa ndelok tok kan beda. Mestine misalnya zina celeng, nak ndelok tok tikus nak sing amatir ya cilik, nak sing nganti ilang wonge kan ya iku apa? Gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang mukasafah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Paham juga maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustakmal itu tidak boleh dipakai. Imam Syafi'i ora darani rasah tapi darani saya anjurkan nak wudu itu nganggo banyu sing mili. Akhirnya wong kuno-kuno nganggo padasan. Ya modern nganggo napa? Keran. Perkarane nak sing ceblok ben liwat. Wong tahu nggo ngubah najis kok nggo ngubah meneh. Kan saake aku misalnya ana wong bar zina utawa bar dosa gedhe niku ana celeng, kene sing wong saleh terus wudu, kan katut kena celeng kan. Mulane kok jogeman wudune jeding teman-teman paham nggih. Saake celenge do ceblok niku ana repot. Celeng tikus, coro, kodhok misalnya sesuai napa? Nah, Abu Hanifah terus nangis ndongane pangeran, ya Allah, saya mohon mukasafah ini engkau tutup. Karena dengan mukasafah ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak mukasafah. Oh, itu yang anda tiru, paham ya? Kowe ra mukasafah sing bangga. Mergo Abu Hanifah bar mukasafah makome naik lagi anti mukasafah. Alhamdulillah kita sudah di situ. Paham ya? Sudah tidak napa? Mukasafah.
Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satarahu. Dadi wong apike ra roh eleke wong mukmin. Jadi kowe kudu ngerti hitung-hitungane ulama. Kowe aja geman kritik wong Yahudi Nasrani teman-teman. Sing terkait samawi lho, ora terkait pilgub. Bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh samawi Yahudi. Mulane disebut wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu haqqu mir rabbih. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad bahwa yang kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka hanya hasud padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Mulane Kanjeng Nabi yang berdebat dengan Yahudi paling seneng. Senengnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Terakhir kadang mau ngene tok nak debat. Nak debat itu lucu. Kalau gak ada riwayat kata teng hadis-hadis sahih. Ya Muhammad, ada 5 pertanyaan yang tahu itu hanya Nabi atau 1-2 orang termasuk saya. Pertama wong bus warga itu mangan apa mat? Kanjeng Nabi jawab yo nganggo sandi lucu. Ziyadatu kabidin nun. Pokoke gorengan iku ana penun gampangan. Sedekah ya Muhammad. Ketika kiamat bumi dihancurno, langit dihancurno. Wong sing mati didakok ndi pengiran? Takok arek ora ngajar. Nah, pas kiamat, bumi dihancurno kaya kowe sampean sing kuburan ku didakok ndi? Nabi jawab ya seneng. Alas sirat. Pokoke pengiran wis gawe napa? Alas sirat. Jadi pertanyaane ku, tapi karena mereka tahu sandinya, ya wis ngono tok cukup ora kok terus maksud piye? Mat ora karena sama-sama tahu. Niku bedane tiyang Yahudi sing tesih samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Lan disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri. Nah, kalau susah zaman akhir saiki kiai-kiai anti wong Yahudi kenemen. Akhirnya seakan-akan enggak ada perbandingan antar kitab Sampeyan ora percaya kula nu sepundi, saiki sampeyan delok wae. Wong Italia nak darani swarga yo Paradisa, angger sastra Paradisa. Paradisa iku Firdaus nak dijamakno iku Paradis. Bareng Paradiso seakan-akan niku bahasa Itali. Bahasa Itali bam Paradisa iku yo kata Firdaus. Terus wong Itali muni Paradisa, Paradiso, Paradis. Paham ya? Kena ngaji nahwu Firdaus jamae apa? Paradis. Jadi hampir wong ning swarga cara Itali ning Paradiso. Lho, kula ni cara rasungkan sampeyan, aku ya pengen Itali penelitian tapi sawangane kok mung kula menate teng Palestina teng Mekah jane cara rasungkan sampeyan kowe umroh ora kelar, repot ngono. Tapi sing kelar ya sakake. Ya iso balen ya repot to. Mergo nek mbok teliti itu semua bahasa kitab samawi itu sama. Ayo wong Yahudi kon darani Musa, ra iso mbuak Musa, mbok darani Amos mbok Musa tetep ana figur sing jenenge Musa. Isaac Newton tetep ra iso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta itu tetep ra iso. Contohno bahasa agama yang benar-benar tercerabut saka Islam, ndak bisa. Sumbernya sama. Wong Yahudi nyembah itu tulisan kapital itu Yahweh, Z dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital, W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejae ya Allah. Yahweh wong Arab ngejae. Lah ana santri rada krungu ramas sama Gus kula nak krungu haleluya kok mirip-mirip la ilaha illallah. Nah iku setan kowe keliru nah iku. Mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi cek di agama tauhid. Wah iku geblek nah iku wah parah. Jadi kowe kudu ngerti, nggih kudu ngerti. Soale wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar, Heraklius. Engko wong Islam wong Arab darani Hiroklu, Buktana, so. Yo mirip-mirip. Mulane kula nek ngrasani Yahudi teman-teman ora pati gelem. Perkarane sebagian naskah-naskah samawi ku sama. Mergo Quran memaklumatkan diri, Quran iku apa? Musaddiqal lima baina. Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrif, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sampai hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim. Nah, alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini enggak. Kan gampang kan?
Jadi kowe kudu ngerti ngoten-ngoten niku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah saged cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah, bukti nak Nabi niku Sayyid Abbas niku abai Abdul bin Abbas. Niku yakin nak ponakane Nabi gara-gara berditawan nang perang Badar. Sayyid Abbas niku nderek perang Badar. Mergo cara zahir dekne tesih kafir. Ngono nggih. Sayyid Abbas itu cara zahir tesih napa? Kafir. Nderek perang Badar. Bareng nderek perang Badar ditangkep mbek sahabat. Ya ireng elek kok Mustofa. Wis jenggoten ora rong. Ya jenggoten wong Arab. Bareng ditangkep niku jari Sayyid Abbas tangkep. Niku terus ya ditangkep. Syaratnya kudu di fida. Fida niku dibayar tebusan. Boleh bebas kalau dibayar fida. Sayyid Abbas ini protes. Ya Muhammad, kan Nabi ponakane. Saya itu yang nangkep ndak orang ini. Jadi saya ndak gonimahnya orang ini. Sing nangkep aku wonge ganteng putih. Ora cah iki. Jadi sahabat Ansor pokoknya kula ya Rasulullah sing nangkep. Dan sudah seperti itu masih lalu saja. Ketika kon bayar fida, niku Sayyid Abbas muni ra di dhuwit. Aku ra di dhuwit, Mat. Nabi iso cerita detail. Sampai nyimpen duit nang kene mbek bojomu. Saya tak langsung nangis. Fawwah, sing ngerti iku mau aku mbek bojoku. Kancaku kafir ora kowe kok hormat. Kowe nabi tenan. Mergo ora ono ora kowe ora kowe nabi apa? Kanjeng Nabi ning Mekah kon cerita jumlah pintu Baitul Maqdis. Asline ya ora roh. Mbek pangeran diwangkat didakok ngarepe terus iso nyifati. Mane syaratnya Nabi kudu mukasyafah. Lah ulama warasatul anbiya kudune mbuh pira kadare, mbuh pirang detik kudu tahu mukasyafah. Ora kudu terus, mari bingung, pokoknya kudu tahu. Aja blas, napa? Aja blas. Dadi eling-eling ya, terus cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Syuaib, macam-macam ku kabeh ku min dalailin nubuwah. Dan itu dites, dicek dengan kitab-kitab samawi. Sampeyan saiki cek mawon nggih, kula tak cerita. Misalnya Quran cerita Mesir, wilayah Mesir itu ada betul. Ulama bilang ada Al-Qibti, orang Mesir bilang ya Egypt, terus dianggapno dadi napa? Egypt. Yes ngono. Misalnya wong Nasrani darani Yakub, sudah di bahasa-bahasa rada Itali apa Yakobus. Nasturia, semacam-macam tapi ra iso meninggalkan bahasa sing disepakati bersama. Wong Islam darani ibu Nabi Isa itu Maryam. Sebuah ejaane piye dadi Maria, semua uni-unine pokoke walhasil itu tetep ejaane Maria. Kowe muni Allah, mereka muni Allah, Allah, pokoke tetep gak iso menghindari kata napa. Lah ini di sini ini sing marai kita itu berposisi angel. Saking angele Nabi ngendikan la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Nah ahli kitab ngomentari agama kowe aja muni iya, aja muni ora. Nak muni iya nak muni orang kok nang pas padha mek Quran. Nak muni orang kok nang jangan wis bodoni. Pokoke walhasil la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Dileng-elenge banyak zaman akhir gak ngerti. Kula sing buktekno bener tenan, tapi sampean ra kudu pendapat dengan kula. Nggih, kula waca ge ayat iki. Sakniki tahun pinten Masehi? Pinten? 2000 pinten? 2016. Nak Maseh Hijriah 1438 nggih. Iku rungono tenan, kula tak maca Quran. Ya Isa izqala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Terusannya ayat seperti wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil kiamah. Kula maknane nggih. Allah iku dawuh teng Nabi Isa. Sa Isa kowe iku tak angkat. Tak pateni terus tak angkat. Tapi ora dipateni tenanan. Kowe tak angkat. Wa rafi'uka ilayya, kowe tak angkat ning langit. Wa mutahhiruka minal ladzina kafaru, kowe tak jamin selamat sangka pembunuhane wong kafir. Maknane dalam konteks ini pembunuhane tiyang sinten? Yahudi. Nggih, wong kafir dalam konteks ini tiyang nopo? Terus jawe pangeran wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Sa wong sing mengklaim seneng kowe iku tak gawe sak dhuwure wong sing ape mateni iku. Berarti dalam konteks ini sing ape mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Dalam versi Nasrani pun sing mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Kalau versi Islam kan yang ingin membunuh Isa, tapi gak kasihan. Kalau versi Nasrani sing nyalib niku Yahudi.
Mun saya tak bedheki. Terus Allah ngendikan orang yang ngikuti kamu Isa itu akan saya angkat di atas orang yang ingin membunuh kamu ila yaumil. Saiki sampean tak bedheki. Yahudi ben Nasrani itu endi? Yahudi itu zaman Nabi tadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saiki Yahudi terkenal cerdas-cerdas, jarene pinter pol jeneng Yahudi. Tapi nyatane gak di negara. Di negara Israel dikai Inggris, dikai Amerika. Wong Nasrani duwe Amerika, Eropa. Kowe tuh mau ana wong sugih kaya wong Nasrani. Ciri khas sugih di negara, saiki sing di negara Yahudi apa Nasrani? Nasrani. Lah yo kowe ora percaya Quran piye? Wong nyeritakno fakta sosial nganti saiki Yahudi jare pintere ngono mau trimo gadah Israel. Iku yang geger be Palestina Arab Barbar. Nasrani menguasai mulai Eropa sampai Amerika Serikat, sampai Argentina macam-macam. Artinya ra ono ceritane wong Nasrani mbek wong Yahudi nak perang menang wong Yahudi. Kudune nak ndelok tuane Yahudi kan menguasai donya. Nyatane Yahudi luwih tuwa sing menguasai donya. Nasrani. Wis dicap sah sing tau kepengin mateni kowe, mbek sing seneng kowe iku dhuwur sing seneng kowe. Ila yaumil. Meskipun tafsir ini bisa salah karena ulama itu khilaf. Tapi trennya tetap seperti itu. Tafsir ini bisa salah, memang artinya itu tafsir. Tapi ayatnya seperti itu tafsir. Ada mengatakan maknanya wajahilul ladina tabauka itu orang Islam. Tapi apapun itu trennya ulama dulu-dulu kalau ngendikan trennya dunia itu pokoknya wong Nasrani itu mimpin wong Yahudi. Israel mletene ngono, jarene cerdas kebakaran yo tulung Rusia, yo tulung Amerika, jarene cerdas kebakaran yo bingung kan. Kepen gawe negara yo tulung Amerika. Paham ya? Kejadian teng Jerman sing bantai wong Yahudi sinten? Nasrani. Nah, artinya itu bagaimana kitab-kitab suci itu sudah membicarakan. Mulane kula nate matur teng ngaji niki rungokno tenan. Kula kan nate ngaji teng mriki. Zaman Nabi Sugeng, terus setelah itu ada sahabat-sahabat Sugeng kados Ibnu Abbas. Niku ketika Sayyid Husain pamit Ibnu Abbas badhe teng Kufah. Mergi teng Madinah dikuasai Yazid bin Muawiyah. Niku jare Ibnu Abbas, "Ya ibna ami, jenengan ampun teng Kufah, wong Kufah itu tukang bodoni." Al-Kufah Latafi iku ardul fitnah, iku tukang adu-adu tenan. Sayyid Husain rawuh teng Irak akhirnya dibantai disebut Karbala. Karbala ini mergo Sayyid Husain ketika mendekati Karbala takok iki ndi jong ambek pengawale Karbala ya Sayyid Husain hadza karobun wa balaun gone karob gone susah karobun susah balaun bala terus didadekno sitok jenenge apa Karbala. Wes gone fitnah nyata. Era Imam Syafi'i badhe do dipateni ambek Khalifah Ma'mun. Mergo kon darani Quran makhluk ora gelem. Ahmad bin Hanbal di penjara. Kabeh ulama dibantu. Imam Syafi'i keplayu dugi budi Mesir. Jane yo keplayu. Cuma ulama wong darani tindak, asline yo keplayu perkarane bar bodoni wedi konangan iki. Dadi bodoni yo oleh nak politik. Mergo nek ora ngono yo repot. Khalifah Ma'mun khalifah sing cerdas. Kuwatir wong Islam gak maju, dekne nerjemah buku-buku Yunani ke bahasa Arab. Jenenge Baitul Hikmah, gawe perpustakaan. Wong Islam kon darani Quran makhluk. Artinya oleh dilawan wong makhluk. Mergo nek Quran digo panduan, Islam jumud. Kabeh ulama ora setuju. Mergo Quran qadim, semua ulama berpendapat Quran napa? Ahmad Hanbal di penjara. Nanti ana onto loro, sitok sikil kanan, sitok sikil kiri kon mlaku berlawanan. Kayak apa sakitnya Ahmad bin Hanbal? Zaman Al-Mihnah banyak yang mati. Imam Syafi'i daripada aku mati di tangan nung gendo-gendo atau urip, caranya yang ngakali itu nak tauriyah ora dosa. Imam Syafi'i didatangkan kaifa taqulu fil Qur'an fi Zabur wa Taurat wal Injil wal Qur'an. Cara kowe kitab papat itu qadim apa hadis? Jadi Imam Syafi'i kullu hadhihi khawadis, wis kabeh hadis. Oh seneng kaya Mamun. Oke, cocok tuh. Imam Syafi'i kaget lah. Iya Imam Syafi'i kok jawab Quran apa ya? Aku kok muni hadis, tanganku sing hadis, aku didini tanganku. Dekne sing goblok ora paham. Muga dekne At-Taurat wal Injil, Az-Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran kullu hadhihi hawadis. Lolos deh. Tapi bodoh ini kan ora kuat suwe-suwe ngerti, suwe konangan. Tidak Mesir deh. Itu disebut tauriyah, nah bahasa halusnya tauriyah. Tauriyah itu omongan ra jelas. Di ulama bodoh ini akeh, tapi jenenge tauriyah. Yen wonten ulama seneng prawan, wayu prawane. Ana raja ngguwanteng senengane wayu. Cahayu iku wis dibidik mek raja iku. Waduh susah banget.
Bareng rajane konfirmasi be ulama setempat. Cara kowe perawan iku piye? Kaifa tangkihu ya Amirul Mukminin wa qad ra'aitu qabalaha rajulun. Jenengan wong terhormat kok rabi cah wedok tau dabung wong lanang. Langsung rajane sabak kalau rabi cah ngene iku. Suatu saat itu dirabi ulama itu dimarahi be rajane. Cangkemmu, aku rabi ra oleh mung jare dabung wong kok kowe ulama malah gak de selera murah nang tau dabung wong kok mbok rabi. Rajulun ku bapake jane. Tapi pikirane raja iku rajulun yo ruhe ngono ae gampang. Jenengan kok rabi tiyang sing nate diambung rajulun. Wah, langsung muntah rajane dikira gak murahan. Suatu saat dirabi mbek cah iki. Wong ra diharga diri ngene-ngene terjadi. Jenengan ngertos man huwa rajul siapa? Abu Hajar apa? Bapake jare-jare jancuk. Dadi pokoke bangsa rada bodho niku ya ana dhisik. Jenenge Tauriyah napa? Tauriyah ku ya kaya Nabi Ibrahim. Ana raja senengane wong ayu, maniak perempuan. Dadi dene duwe tim pemburu perempuan cantik. Oh, nak sini kok rogen yo repot. Nek dhewe. Niku teng perbatasan. Suatu saat ana Ibrahim liwat mbek Sarah. Sarah ku ayu-ayune wong. Ora ana wong ayu kaya Sarah. Ya saiki delok, saiki wong Nasrani rata-rata jenenge napa? Sarah. Wong Yahudi jenenge Sarah. Wong Islam ora muni Sarah, Sarah. Dadi anggere anak kiai jenenge Sarah. Tapi nek wong Amerika Sarah. Sing Sarah melarat, sing Sarah Ferguson sudah kan ngono. Tapi padha tetep idolane jenenge Sarah, ora Siti maksudnya, paham ya? Cara Jawa idola kan Siti sapa? Inem maksudnya. Artinya ora mungkin wong Yahudi ngidolano Inem, wong Islam ngidolano Inem, tetap nama yang disebut ya nama yang populer di Yahudi misalnya Sarah ya populer di Islam. Bedane Islam nak ngundang apa? Sarah. Sarah orang Islam ngundang apa? Bareng pemburu ngerti, ya Malik ro'ai itu imro'atan ajmalamin. Aku rata orang itu kok ayune kok ditangkap. Bareng ditangkap Sarah, saiki Nabi ini Ibrahim. Seneng raja untuk wong ayu serata ngono. Nabi Ibrahim takoki. Iku dekne iku sapa? Nabi Ibrahim pinter. Aku nak jawab bojone mesti dipateni. Perkarane maniak perempuan problem adalah suami. Tapi nak aku jawab dulur dihormati, IP iku mesti dihormati. Akhirnya Ibrahim jawab, iya ukhti, itu dulur, wah dihormati Ibrahim, calon IP. Barang Siti Sarah ngamuk-ngamuk bengi itu, bisa oleh ketemu. Nabi kok bodoh nih dari Siti Sarah, Nabi kok bodoh nih dari Nabi Ibrahim. Demi pangeran saat dunia, aku sing Islam mau aku baik kue. Fa anti ukhti fil Islam, kue aku dulurku seagomo. Orang kok dulur kandung itu orang, ini bojoku masalah dipateni. Ya itu ya rada bodoh nih, tapi Nabi jadi tahu. Paham, jadi mulanya aku juga banyak ulama kok tukang bodoh nih, ada seni nih, ada ilmu nih, bodoh nih, ada apa? Ini kena wajah tak kok ikonti kok nolong wong. Nolong wong sopo, disuruh nolong wong ngek sopo. Sebeli wajah, nolong wong. Jokowi orang Madura tak kok, Pak katanya kamu punya istri 2 gini itu fitnah ini. Saksinya banyak. Itu fitnah, yang benar 3 di rumah. Darah kesemper bojone. Loro wes kudu kesemper malah itu fitnah. Yang benar 3. Jadi wong nak soleh, iku bodoh ini dadi tauriyah. Ya wong nak soleh, iku bodoh ini jadi napa? Tauriyah. Kados Nabi Ibrahim takoki, "Brolo kok do protol kabeh sing mecah sapa?" Ya bener qala bal fa'alahu kabiruhum. Sing mecah sing nggawa pedal sing gedhe berarti sing mecah ya sing gedhe. Padahal kan bodoh ini. Tapi bodoh ini tauriyah. Maksudnya sak karep-karepmu nek iku mungkin mecah ya arani nek ora ya ora. Intine Ibrahim kepengin wong wakale waras. Nak waras ya ora bakal darani iku pecah. Iso mecahno apa berhala sing napa sih? Dadi eling-eling. Dadi kowe nak ngaji kitab Quran, ngaji Taurat, Injil kabeh iku mesti mirip-mirip. Sing sedurunge ditahrif. Mergo cerita yang disebut pasti sama. Wong Itali ora iso ngindari bahasa paradiso. Ya padha mbek Islam Firdaus napa? Emangane bukti nak Spanyol tahu dikuasai Islam ya mau aja ono bahasa al-barka macam-macam. Ya mesti wonten sedang. Wong Arab nak darane Amerika iku amruka, iku urusan. Ku amen gawe geger. Amerika amruka ada. Jadi ku apa? Urusan. Amruka ada. Jadi ku apa? Urusan.
Jadi pancen yo mirip-mirip tenan. Mbok kula terus ning Irak. Bareng Imam Syafi'i mun teng Mesir tetep ana kerusuhan. Terus kerusuhan berulang ketika dinasti Timur Leng. Genghis Khan. Mulane ketika Saddam Hussein tukaran ambek Amerika, iku ulama ora ono sing seneng Saddam Hussein. Zaman iku ulama-ulama ngendikan Irak iku ora iso damai, nganti saiki ora iso damai. Mergo wis dicap riyen Bukhtanasor tiyang Babylon. Bukhtanasor niku sing ngrubono Baitul Maqdis. Mulane kota Babylon kota sing mal'un, sing dilaknati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil kiamat. Lah iku ulama dhisik ngerti, tapi ora krana maca buku. Ulama ora tau maca buku, ya ora tau delok TV. Wis ngerti nek iku ardul fitnah. Ya nyatane nyata mulai zaman Sayyid Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul fitnah disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Nebukadnezar itu yang nopo Babili. Lah itu ciri khas nubuwah. Jadi ciri khas nubuwah itu analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Lah saiki wong ora percaya riwayat, sok intelek. Lah wong nak sok intelek mesti pendapatnya mutarib. Mutarib iku bingungno wong. Mula nate jagongan mbek guru-guru niki kisah nyata. Pas niku anak Ahmad Dhani menapa nabrak tiyang. Sana Hatta Rajasa nabrak tiyang macam-macam. Dari alasannya mari anak wong sugih nang aku kak anak wong sugih kak keluyuran akhirnya nabrak wong. Kenane ana wong larat tabrak ning mobil. Jarimu bukan anak wong larat keluyuran ning omah ayam. Artinya sugih dadi alasan larat. Kok ana wong sugih penggaweane lonte gara-gara di dhuwit mulane seneng jajan wong wedok. Engko bareng ana lonte melarat demi ekonomi cah nganti dadi lonte. Lha iku piye? Wong intelek ku asane omongane nglantur kabeh. Sugih jare sebab zina kok melarat ya jare sebab. Nak kiai kan standar. Kenapa nang zina? Ganti hidayat. Mantep jawabane. Dadi ora bakal sugih, ora bakal melarat. Kenapa mergo ora entuk. Kesane kan gak intelek. Musuhe ngono iku, tapi luwe intelek. Mergo ana wong intelek kan kenapa wong do main perempuan karena punya uang. Ora ana lonte ning dalan kira dadi lonte karena ekonomi. Iki sing melarat juga disebab disuke yo. Mutarib. Tapi kira tau mikir to, ora tau mikir. Tapi nak ulama jawabane lugu, kenapa ngono? Hidayat. Dadi pangeran. Wis kesane kan gak intelek, tapi ku luwe intelek cara. Jadi bingung no. Wong intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Kok bareng warak ana pakanan kok mangan neh? Mergo enak. Piye jem bener. Berarti mulai bener Abu Nawas. Nawas itu ada profesor, kabeh udah alasan, mau angkel deh. Ini bal dicemplungno banyu, dikeringno, di PM, dijemur terus dikeringno. Bar dikeringno diwalik. Profesornya liwat, Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok gawat dulu, yang atas masih basah. Dipikir nganggo teori kupu. Bar profesornya mikir tak walik Pak. Ngono kok ora iso. Semua angkel kabeh kok ana rumuse. Dene rumasa kalah pinter. Bal cemplungno dipene. Dipene sing dhuwur kan gare diwalik profesore diceluk. Ini gimana? Ini tak jemur kok yang kering. Waduh. Pikir teori apa ora tok. Tak walik. Jebule gampang bodonane iku. Masyhur bisa Abu Nawas. Kaya mau profesor itu ahli falak menerangno bumi bulat bola ngene-ngene nak kowe dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama. Abu Nawas rek nerangno dene jane ra pinter asline. Suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya melayu mulon. Abu Nawas melayu ngetan. Abu Nawas melayu ngetan nanti ketemu di titik yang sama. Oh jancuk. Wah malingnya melayu mulon. Abu Nawas bedake ngetan. Mergo dekne teori astronomi, geografi ora iso. Mangkel ana wong pinter nerangno. Main ngono jenengan bedak ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Akhirnya profesor tahu ngenyek to kok ngajar. Abu Nawas itu yo sangar tenan. Ya itu memang cerita-cerita anekdot tapi memang legenda. Ya dekne yo hebat tenan cuma ada separah sing dicerita-cerita. Tapi memang dia itu orang hebat. Dieling-eling ya ngandel kula gitu. Terus nubuwah misalnya ciri khasnya darahnya Irak tuh ardul fitnah. Nyatane nganti saiki nggih ardul fitnah.
Kira usah ngomong pergo intervensi Amerika Eropa. Zaman rongono Amerika wis ardul fitnah. Iku Babylon rajane tau ngebom, tau rusak Baitul Maqdis. Ini ku Nebukadnezar niku tiyang napa Babylon. Babel niku daerah napa Iran. Nah tapi analisis ngene iki wis ra usum to. Zaman Nabi Sugeng yang ngendikan fitnah itu mingki balil masyriq. Terus Nabi isyarah ning Syria. Tapi lho tenan saiki Syria kerusuhan. Ulama yo ora kaget banyak Nabi dhisik wal fitnah wa zalazil min haruna. Nabi didiki apa Syria. Saiki wis wonten. Meskipun kita ingin ada solusi, tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa wis ngono. Iku nubuwah, lagi-lagi itu napa? Wong Nabi nu nggih lucu tenan. Nate pas perang Khandaq, ana Suraka iku sahabat rada elek ndek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah guyon wis sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Sok mben raja-raja ning gone Qasron Baidha. Nggih, napa raja napa jenenge? Apa Gedung Putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sing teng pundi? Jordan. Niku Nabi riyen ngistilahno nggih Qasron Baidha. Napa gedung napa? Putih gedungnya dari batu napa? Mulane Amerika ada kota di Philadelphia itu ya anut istilah sing tenggene Jordan. Ora kok Jordan sing anut Amerika negara anyar dibanding negara kaya Sudan. Niku Rasulullah ngendikan guyon ngene. Ya Suraqah ka'anni bikayal basu siwara kisra wa taja kisra. Aku delok kowe potongan kok. Kowe tok tak delok iku kowe tau nganggo kuluk pakaiane Kisra. Suraqah yo mbuyu tok. Sahabat sing dorokan niku pas gawe Khandaq ya krungu kabeh tapi ya ora diperhatekno. Suatu saat wala-wali zaman Sayyidina Umar dadi khalifah, Yerusalem ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kisra keplayu kuluke ku ceblok. Kuluke ngono. Akhire Umar weling. Akhire Suraqah diceluk. Suraqah jare Nabi sing nganggo iku kuwe. Dinggokno. Barang mlaku do diguyu sahabat elek-elek candek kok nganggo mahko. Tapi iki pesene Nabi tinggo mau kalah aku dikepoki sahabat. Kaya nang catwalk. Niku kisah nyata. Akhirnya bareng dinggo disakseni sahabat sedekah Rasulullah. Lah sing nganggo iku Suraqah. Dadi Nabi guyonan wae jek bener. Akhirnya Mbak Umar coplok kok Suraqah ngamuk. Ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoki. Nabi dawuh lital bisaha atau litamlikah. Lital bisaha kon nganggo tok ora kon duwe. Aneh-aneh. Bareng bertinggo dicoplok terus didol dadi Baitul napa? Ketika Nabi Sugeng, iku Konstantinopel iku jek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan la taftahunnal Konstantiniyah walatun fikunna kunuza fi sabilillah. Sok ben Konstantinopel iku kowe sing buka. Sok ben ditasaruna fi sabilillah. Tenan wala-wali zaman ana pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki. Nganti saiki dadi negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian tengguti Konstantinopel. Piye ke jajal? Nabi cek sugih. Ya disebut kalla napa jenenge kalla la ta'lamu na ilmal yakin. Makome wis ilmal yakin. Senajan to cek sugih. Lah iku kabeh mergo dalail nubuwah. Dadi termasuk mukjizate Nabi niku kusifalahu mamado di muka sapono sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa kusifalahu ma yastakbil sing ape teko ya diketok. Mane Nabi sering ngendikan uridot aliyya dunubu mati kada wa kada misal. Paham nggih iku kabeh nunjukno dalailun nubuwah. Ya kabeh nunjukno dalailun. Jadi cerita niki ku sampean aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok di bulan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalailin nubuwah. Puan kula terusno nggih. Antuma wa manit taba'akumal ghalibun. Falamma ja'a mangsa-mangsane teko hum ing Firaun sabalane sapa Musa. Ora teko bi ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas wadihatin tegese ingkang jelas. Halun uta dawuh bayinatin iku dadi hal. Qalu mongko padha ngucap sapa Firaun sabalane ma hadza ora ana ta iki ku ila sihirun kecuali sihir muftaron kang digawe-gawe. Ai mukhtalakun tegese kang digawe-gawe. Wa ma saminalan ora ngerti ingsun biha daklan iki kainan hale tetep fi abainal awalin ai fi ayami abaina.
tegese ing dalam dinane bapak-bapak kita al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Musa biwawen lan wawu wa qala wa dunia lan kan tanpa wawu. Nah kira kita no wa qala ya. Kira kita tanpa wawu ya Bapak. Wa ma sami'na bi hadza fi abainal awalin. Wa qala Musa ya. Nah dikiranya biwawen lan wawu wa dunia lan kelawan tanpa wawu. Dan sebagian kira langsung napa? Qala Musa napa? Qala napa? Musa. Rabbi do pangeran ingsun utai pangeran ingsun wa alamu buat sing luwih pirsa alim untuk sidat sing pirsa biman klan wong jak kang teka sopan biduda klan petunjuk min inti saking kersane Allah ad-dhamiru te dhamir kuli rabbi balik ning gone rabbi manane min inti saking kersane Allah iku rujuke ning apa waman lan wong atfun alaman qabla utai lafat man diatofna maring man sing qabla manane manja bil huda wamanan wong takuno kang bakal ana bil faqaniya wa tahtaniya la kediman apa akibat dar apa akibat omah sing apik il akibat itu tegesi akibat al mahdudatu kang den puji fidaril akhirat ing dalam omah akhirat huwa tegese utawi wong sing jaa bil huda iku anak-anak iku ingsun. Jadi Nabi Musa ngendikan ana Allah iku luwih pirsa wong ndi sing gawa petunjuk lan wong ndi sing entuk omah sing apik rupane akhirat. Manane anak iku ingsun maksudnya sinten Nabi Musa fisika ini ing dalam dua sisi. Fa'ana mongko te ingsun iku muhibbun iku wong sing bener fima ing dalam perkara jitu kang teka ingsun bi lan gawa mah inna sak temene kelakuan la yuflihu ora bejo sapa adzalimuna sop pira-pira wong sing zalim ail kafiruna kise pira-pira wong sing kafir wa qala lan ngucap sapa fir'aun ayyuhal malau ya ayyuhal malau he bolo-bolo malim to ora ngerti ingsun laku maring sira kabeh min ilahin sangen pangeran gairi kang saliyane ingsun. Jadi Fir'aun yo ketok gobloke jare. Musa kok ndarani dia pangeran. Sak rohku sing dadi pangeran ya aku. Lah mosok pangeran kok muni sebatas pengetahuan saya, Tuhan ya saya. Wong pangeran kok ilmune apa? Terbatas. Ayo lucu to. Dadi wis kacau kabeh. Fa'u pitli mongko gawe sira li kedue ingsun. Ya Haman he Haman. Manane alat ini ing atase lemah. Manane lemah iku obong dadi boto mestine. Fatbah. Mongko masak sira, masak li krana ingsun al ajir ing boto. Jadi aku masakno boto obong ben dadi boto akeh faj'al ning sing saiki dadi piramida. Faj'al mongko gawe sira limaring sun surhan ing gedung sing dhuwur. Kosron tegese gedung alian kang dhuwur. Mergo ali menawa ingsun iku atoli iku ningali ingsun ilahi Musa maring pangerane Musa. Iku kan ketok isra pangeran. Jare Firaun, aku sak rohku pangeran yo aku. Jek jajal dekne bangunan sing dhuwur ae nek menawa roh pangerane Musa. Pangeran kok menawa wis ora mutu wis ora kuwat. La'alli attali'u ila ilahi Musa. Manane angguru tekesine ali ingsun ilahi mar ilahi Musa. Wa aqifulan kandhek ingsun ali ing atase ilahi Musa. Wa ini lan sak temen ingsun la adullu yektine nyangka ingsun ing Musa minal kadhibina setengah sange wong sing goroh kabeh. Fidiaihi ing wa ini lan sak temen ingsun Firaun ketese niki. La adullu yektine nyangka ingsun hu ing Musa tak sangka minal kadhibina setengah sange wong sing goroh kabeh. Fidiaihi ing dalam oleh nyangka Musa ilahan ing ana pangeran akhara kang liya. Wa ana lan sak temene Musa wa rasuluhu utusane ilah. Ini dari Firaun. Saya ngira Musa itu bohong ketika dia mengklaim punya Tuhan dan dia sebagai rasulnya. Wastakbara lan sombong sapa Firaun wa ya Firaun wa junuduhu lan pira-pira pasukane Firaun fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Biwairil haqqi lan tanpa alasan sing bener. Wa dzannu lan nyangka sapa Firaun sak balane ana sak temene Firaun sak balane ilena maring kita iku layur jauh ora bakal den balekno sapa Firaun sak balane. Bilbina iklawan di bina anol fa'il maring fa'il wal maf'ul lan maf'ul. Fa'akhatna mongko ngalap ingsun ing Fir'aun. Wa junudahu lan pasukane Fir'aun. Fanabatna mongko buah ingsun ing Fir'aun wa junudahu tarafnahu. Tegese buah ingsun ing Fir'aun wa junudahu fil yam ing dalam segara. Ail bakhri tegese ing dalam segara. Al malihi kang asin. Fa farraqu mongko favoriku nggih. Mongko tenggelam sapa Fir'aun sabalane. Fangdur mongko angen-angen sira kaya hale kaya apa kana ana apa akibat zalimina akibate wong sing zalim-zalim kabeh khina soro nalikane dadi sapa kabeh ilal halaki maring kerusakan. Waja'ana lan gawe ingsun ing Firaun sabalane fid dunya ing dalem donya tak gawe aimatan ing panutan ditahqiqil hamzatin aimatan wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua ya aimatan. Wis sebagian kira ana apa aimatan sebagian apa aimatan. Ru'asa tegese pira-pira pemimpin fisirki ing dalam kemusyrikan. Ya tuna kang ajak-ajak sapa aimah ilan nari maring neraka biduaihim sebab ajak-ajake mereka ila syirki maring musyrik.
Jadi ngajak musyrik berarti ngajak neraka. Wah, maksudnya musyrik tenan ya kutokno Allah. Mboten musyrik-musyrik sing versi tiyang-tiyang sakniki sithik-sithik muni napa? Sirik. Berarti Nabi Musa ya sirik nggo tongkat. Alor ngidul percaya barang berarti napa? Sirik. Berarti gowo ATM ya sirik. Ana sing gowo ATM ra sirik. Sego tongkat. Sirik aneh-aneh. Wa yaumul kiamati nek dalem dina kiamat la yunsuruna ora Sayyid Haddar itu mertuane Sayyid Zain bin Semit. Itu tiang alim. Ini ada karangan kitab lucu. Kalau seneng. Nah cara tiang-tiang faham saniki niku nak ana mursyid itu guru toriko. Terus guru toriko nak tenggene Sudan kan parah banget. Nak teng Indonesia tesih saya lah. Artinya saya guru toriko ya lugu biasa. Nak teng Sudan jan parah tenan. Lugone kursi dhuwur terus diwambung terus sikile diwambung. Nak teng mriki kan ra gelem ngambung nganti napa? Sikil. Alhamdulillah sikile delek kok piye ora roh pokoke ora. Walhasil itu ada yang menfatwakan, sekarang banyak ulama sekarang ya, ulama sing aneh-aneh menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah, sampai diluk kaya ndas iki sak ngisore bokong, berarti mirip sujud paso. Lah nek sujud ning mursyid iku syirik, berarti wong tarekah rata-rata syirik. Jare ulama iku sing rondok masalah cara kula ya ora ulama, wong ngawur lah. Jare Habib Badar oleh gojlokan. Lah nek ngono ana dhuwit receh ceblok terus wong njupuk ya syirik. Perkarane jengkel. Artine nek ukuran syirik ku sikrah ndok ngisor, sak ngisore apa? Bokong berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk syirik. Dhuwitmu ceblok, mbok jupuk syirik. HP-mu ceblok, mbok jupuk syirik. Jangan jadi Habib Badar, wong mukmin itu wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana perilaku ngono iku mau tradisi. Tradisine wong nak sowan guru ya ndilo. Masa salaman mbek kiai ini tangane sing ditarik kan ya ora tondasmu sing medun to. Aja kok Mustofa nak salaman aku ditarik karep temen aku mau salaman. Nak ditarik Mustofa suladab, nak dene ndilo aku kuwatir darani sirik. Mulane aku ora salaman setengah-tengah iku. Ora perkara aku lah ya rasa senti cucuk Mustofa iku. Artinya Habib Badar itu mengingatkan bahwa ya wong ana akale sithik mikir to. Lah nak bentuk sirah diceblokno terus sirik, saiki ana wong koine ceblok terus dijupuk. Diluk to ora? Bokong ambek das dhuwur dihen. Nak pas jupuk duwe mesti ceblok. Dhuwur bokong. Iku surati sujud ta surati sujud? Surati sujud. Sirik ta ora jupuk dhuwit ceblok? Mboten. Aku lek guyu ora berber. Biasanya wong bantah paham-paham niku kan nggo dalil-dalil. Habib Badar oleh bantah lucu-lucunan. Lah anak dilo ngono sirik lah wong barake ceblok dijupuk ora. Sirik. Oleh guyu ora berber. Wong alim pancen yo lucu-lucu. Maksudnya wong nak alim ku nggih gambaran lucu lah masuk akal. Pinter tenan nggih batin niku. Kondang tenan. Mertuane Habib Zain bin Semit jenenge Habib Abdul Al-Haddar. Kuwi ada kitab. Artinya ini untuk menjadi syirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan itu syirik. Nanti mau perilaku itu wong jupuk ape ceblok yo. Diluk to ora? Lho boten jawab diluk to ora? Bokong ambek das dhuwur iki. Bokong. Lha iku koyo wong sujud to ora? Syirik iku sujud dhuwit koin. Nah dhuwit 1 juta ora pantes, ana dhuwit mau 500 rupiah wae direwangi apa? Syirik. Apa meneh glideng ora tok-tok. Tak kenangan. Kodang tenan iki. Meskipun kita sebagai ulama jari Habib Badar setengah-tengah. Kalau setuju ulama fikih lah. Dosano salaman itu sederajat. Misalnya kula nggih lungguh mbek sampean sederajat. Kadang wong tarekon yen berlebihan terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursyid itu nggo dhuwur terus misalnya Mustofa teko salaman tangan diwolak-walik sikile diwambungi. Terus jubahe sing nggo ngisor iku sampean ndelok film Sulaiman sing agung lho. Ana ndelok to? Niku anak buah kan ngambungi apa? Jubah. Ngeri tenan pancen. Nah sebetulnya yang dianteni itu yang seperti itu, tapi tetap aja diarani sirik, nganggur tau apa lah pokoknya diarani sirik. Piye-piye nyirikno wong mukmin iku berat, wong mukmin wis yakin la ilaha illallah. Aku lagi guyu rek contone kok wong jupuk barang. Ini cara kula nggih bener lah. Angger wong jengking sirik, angger wong barange ceblok ora berarti ke lungguh sik. Posisi lungguh terus siram danga. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan. Paham ya?
Jadi anggere ana wong kok rokoke ceblok jupe ngono, wong ikhtiyat di wong hebat. Ya ora rokok ceblok ke diprose, ambil pelan-pelan. Usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham ya? Lho kadang iku ben rasih itu tak warai rasih. Aneh-aneh. Lalu kalau aku pesen, kalau pesen begitu, ngono buatan kudu diwaca tiap ngaji, Allah marham ummatan Muhammad, marham mata habib. Ini aku sering sampean waca. Ngendikan Imam Ghazali, Ma'ruf al-Karhi ini aku musalsal aja. Wong sing maca donga iku sering kuku tiba minal abdal, ditulis termasuk wali napa abdal. Wae sampean kalau ijazah, setidaknya sampean punya rasa. Ada wilayah Islam yang kita ada isot berjuang. Taruh saja orang-orang yang menyebarkan Islam di NTT tidak saya, yang di Papua tidak saya, yang di Aceh tidak saya. Kamu tidak satu-satunya aktor yang menyebarkan apa? Islam. Tapi dengan doa itu kita sadar banyak orang-orang yang memberi kontribusi pada apa? Islam. Lalu wong niru Abu Bakar. Abu Bakar itu orang paling halus. Tapi dekne nunjuk khalifah, Umar itu ditunjuk oleh Abu Bakar, wong paling kasar. Rupa-rupanya sinten Sayyidina. Karena ada kebenaran yang enggak diwakili kehalusan. Artinya Abu Bakar tidak sempurna, ada kebenaran yang enggak bisa diwakili kehalusan. Kudu ana kebenaran sing ekspresinya kayak Sayyidina Umar. Misalnya begini contoh gampang. Mungkin kalau ayat fabima rahmatin minallahi lintalahum alus, Abu Bakar lebih masuk. Abu Bakar halusan. Tapi nak ayat turhibuna bihi aduwallah, ciri utama kebenaran itu adalah yang benar bikin gentar yang batil. Sangar Umar kan ngalor ngidul go tutuk. Nggih mboten. Nggih mboten jawab. Ketika suasana damai ya enak kiai ngene-ngene iki. Tapi ketika genting tuh seneng organisasi sing sangar-sangar. Kono sangar ya golek organisasi sing napa? Sangar. Ben sangar ketemu. Nah misalnya ngomong fasik wis sangar terus astagfirullah. Luput suwo ora iso. Komentar luput apa? Kita harus mendoakan semua orang yang memberi kontribusi pada perjuangan Islam. Paling enggak setiap sedina maca sita, wiling-wilingan sing berjuang ra kowe tok. Lho kula delok perjuangan Islam teng Argentina, teng Australia ku nangis tenan. Kemarin ada peneliti di Australia, njaluk ngaji apa? Bulughul Maram. Niku tiyang Pakistan. Semua nang ngempol ambek wong alim. Teng Australia ono jenenge Kampung Ampel. Ngomongnya ya cak teng Australia. Ning Sulawesi, Syekh Yusuf Sulawesi ngedaro Islam teng Budi Afrika. Niku tiyang Budi. Sulawesi. Piye ki jajan? Wong Islam Indonesia kondang. Lan iki aja ngrasa Islam dhewe ning kene, paling enggak kowe eling-eling. Kula nu sering ndonga ngene. Mergo ketika Kanjeng teng ora-ora mahsyar, terus umat Kanjeng Nabi niku dilebokno swarga yang kelihatan saat itu, niku satu-satunya usule Kanjeng Nabi teng pangeran, ai rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Niku hadis riwayat ahli bait niku saking Sayyid Ali Zainal Abidin Anil Husain an Aliyin an Rasulillah. Niku sudah Nabi, ya Allah sing nyembah jenengan mboten niki tok. Banyak orang-orang di pelosok bumi nyembah. Terus kalau ingin delok teng Trans 7 nih, ada kampung di Sulawesi itu ning dhuwur gunung. Wonge jilbaban kabeh Islam kan. Padahal wonge mau 7, gak gelem medhu. Wonge sithik. Coba nyembah pangeran ning kono iki ora enak. Kowe dadi kiai nyembah pangeran iki cek gampang. Ana sing nyucup, ana sing salam tempel. Kowe ra kiai yo penak ra tanggung jawab bar salat mulai. Tapi wong Islam ning NTT ditutuki. Yang Papua. Kalau di konco kiai teng mriko, tiap mlaku-mlaku beto bir. Perkarane nak mobilnya mbak nabrak babi itu terus sampai dimasal. Satu-satunya rekonsiliasi nak ngekei bir. Takok kula, hukumnya ngekei bir piye, Gus? Piye ge jajan? Dene santriku sering ngaji kula. Dia tak jawab, hukumnya kowe ditutuki terus mati piye? Oh, aja lek nyawa sitok kok mati. Kowe takok mau jadi diwalik hukumnya ngekei bir diwalik, yoga nyawa wajib ta ora? Jawab mau wajib ta ora? Wajib. Ngekei bir haram ta ora? Haram. Lha kok ora pangeran dhewe sing ngitung, ngono kok mbok pikir aku niku. Dadi babi teng mriko koyo pitik teng mriki. Iku nasik nabrak pendatang gegere ra karuan. Ora nabrak yo ora iso ngudul ning dalan-dalan. Susah ra karuan. Tiap teng Jawa nang menjadi ijazah hizib. Malah Gus fikih wis ra kanggo Gus, ijazah jaduk wae. Nah, kula yo kiai di sisa-sisa anak kiai putu kiai tak ijazah hizib sakron kok sing seru-seru niku. Kula yo rada iso tenan maksudnya, meyakinkan lah. Kula yo cek duwe lah ilmu-ilmu. Jadi artinya kita harus tahu, makanya Kanjeng Nabi matur teng Allah,
ibadu Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Banyak kaulane jenengan sing nyembah jenengan teng pelosok-pelosok napa bu. Nah, sebagai bentuk penghormatan kita pada mereka terus ulama-ulama wong iku setidaknya sering maca Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma asli ummata Muhammad. Allahumma tajawaz an ummati. Nak benar sopan tambahi sayyidina atau Allahumma arham ummata habibika Muhammad. Allahumma asli ummata habibika Muhammad. Allahumma tajawaz an ummati habibika Muhammad. Iku padha kalian assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Terus boten kula kedah maca bendina tapi tanamkan bahwa Islam sampai seperti ini kita utang jasa sekian tangan, sekian kontribusi. Sama tak takoki. Islam itu saiki digawa kiai, padahal kiai ora pati berjasa riyen-riyen. Sing gawa Islam ning Aceh iku pedagang. Pedagang kok bujarat dagangan ning Aceh. Lah dekne Islam. Akhirnya ya ono sosialisasi Islam, ngerti-ngerti wong Aceh do Islam. Suwe-suwe buta ulama, tapi sing gawa pertama iku pedagang. Kabeh sejarah sing gawa Islam ning Aceh ulama apa pedagang? Pedagang. Kula nu santri tiang Bali iso maca muin lanyah. Tak takok iku cah Bali iso maca muin. Model riyen teng Sido Kiri. Kados tinggal teng Sarang. Gara-gara bapak iku bakul sate. Ning Madura ning Bali sukses terus ngajak misanane khas Madura nak sukses kan ngajak bala-balane. Sing bojo loro fitnah mau semacam-macam lah. Bareng ning kono dadi komunitas gawe masjid, misanane monane gawe masjid. Bareng gawe masjid butuh figur sing alim. Akhirnya anaknya dipondok nang Sido Kiri, dipondok nang Sarang. Jajal. Kowe langsung kiai klunak-klunuk dakwah ning kono, dimasak. Tapi nak dagang. Ya to. Lah iya artine kowe pepeh kiai terus dakwah iku yo pidato muludan ben wong seneng nabi. Seneng nabi apa seneng entuk. Ora payu waduh kok sepi ra ono sing ngundang. Seneng nabi jeneng ngenteni sepi ra sepi. Ah seneng nabi yo seneng terus, payu ra payu yo. Seneng aneh-aneh. Kulo sering sabati balik, kulo saniki ra disepi, kompo sepi terus kok. Pak seneng Nabi yo sekali-kali maulid gue sing biayai. Riyen bapak niku zaman Sugeng damel maulid tanggal 12 nggih dibiayai bapak. Saniki kula. Pokoke seneng Nabi yo iling-ilingan sekali-kali biayai dhewe. Seneng Nabi kok dene sing pidato wong dijak muludan ra teko. Ora seneng Nabi ngene muamuk. Bersangoni mulai wah mateno wong. Yo ora apa-apa, maksude wis ora usah muni ngono. Ayo seneng Nabi bareng-bareng, ngono sing bareng dibayari jujur ae. Jadi ra iso nggih, seneng Nabi yo seneng terus. Terus kita kadang-kadang ono acara muludan, tapi mubaleke ra usah berlebihan ngancam-ngancam sing ora teko ning kene. Berarti ra seneng. Nabi zaman Sugeng iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ba. Lan nek narukan tak omong ibu-ibu, Bu, acara muludan tengen kula anak anak jenengan rewel. Niku nggih ora usah teko, mergo nyusoni anak nggih perintahe Kanjeng Nabi. Nek duwe mbah sepuh sing perlu mbok rumat ya ora usah teko. Mergo ngrumat mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah teko alasane darani bid'ah iku mari perkara ae, karena mari tukaran ya iku. Wis ora teko. Bid'ah. Ndin-ndin. Lha iku semari panas kan iki. Kulo ge sering takon. Muludan itu hadisnya apa? Kejujuran wong alim nglakoni barang sing ora hadis. Lagi bantah aku hadisnya apa? Omongan ngene iki lho hadise ndi ya? Bingung deh. Yo takok kan wong ya. Ya nek takok berarti ki santriku nggih takok. Nak debat ku padha alime terus adu referensi ku debat, nak takok ku jeneng Kang Sukawero. Kang Sukawero berarti kowe kudu tunduk wae aku takok. Gak sida omong bingung. Jadi kita kudu mikir ya. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Mboten urusan bid'ah-bid'ahan. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita juga sejarah maulid. Menguasai Palestina wong Islam itu melempem. Jadi maulid sing saiki ya rondo ana salah tapi ya ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para habaib sing alim-alim maca maulid nangis tenan mergo napa dijiwai. Akhirnya Salahuddin Al-Ayyubi gak entuk cara kecuali wong diwacana biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacana maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhirnya ono ikhtifalul maulid, ikhtifalul maulidin Nabi. Itu sing penting ngenang betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa.
Misalnya diceritakno in udhiya ya'fu wala yu'aqib wa in khusima yasmut wala yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini. Nah ini bawa kadang maulid mau rame-ramenan. Tapi ya ape. Tapi gue nak iso yo niru Salahuddin sinten? Al-Ayyub. Mulane tengene kitab napa kitabe Habib Zain bin Semit itu lucu. Ana wong ora Habib ora anak kiai lah kemana cara saiki anak iki. Bareng ngono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wonge alim allamah. Sono wong slonong mendinge neruhin. Alhamdulillah ora mbahku cacah. Kan wong kaget-kaget. Misale Mbah Hasyim Asy'ari wong alim allamah. Terus Mbah Khatib Minangkabau alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau ya gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji mbek Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, sik ana Mbah Mahfud Termas. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abduh rodok tertarik pemikirane sinten? Abduh. Mbah Ahmad Dahlan wis setuju gurune sinten? Syekh Khatib sing mirip Muhammad Abduh. Akhirnya pembaharuan. Mbah Hasyim luweh dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng Semarang sinten? Mbah Umar sinten? Darat, Mbah Soleh Darat ya coba nih kan Soleh bin Umar nopo Darat. Ben kira sejarah, dia biasa. Wes, alhamdulillah iku mbahku. Putune kaget. Ora malah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim. Ora enak. Mergo maca sejarahe wong alim-alim. Tapi nak mbahku aku izin kan dekne alim putune ra alim. Berhubung ra mbahku alhamdulillah. Akhirnya putune sing kiaimu, wah semane maksudnya ben. Jebule nyindir maksudnya jebule apa? Jadi ya ana wong nyindir kuwi ya ana. Artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab iku aja ngomong tok, harus mirip-mirip. Aku rada wani nyeritakno bapakku ya mergo aku alim. Mbahku alim aku wani cerita. Cara aku alim ya ora wani cerita. Basa apa ya ora roh. Dadi kok kowe penak, kan mbah iso maca Quran kowe iso maju. Mbah pegon ora roh, kowe iso maknani tafsir napa? Jalalan, wo jos tenan. Mbah iso maca Quran kowe apal turutan jos. Mbah apal juz amma kowe apal 30 juz, jos. Wis peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun ta, naik. Abot tapi naik terus. Ya nak hebat kaya Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah ya ana cara pandang seperti itu. Jadi wong ra nasab kudune syukur. Alhamdulillah aku ra mbahku. Lha kenapa? Niku guyonane Habib Zain. Artinya wong boyo mikir kalau cerita nasab, cek iku habaib, cek para ulama. Iku sing hati-hati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasyarruf bi syarafil ilm. Mulya mergo niru syarafil. Mungkin misalnya sampean ditakdir putu Mbah Munawir atau Mbah Arwani. Mbah Munawir alim hafal Quran sab'ah. Warwani alim hafal Quran sab'ah. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbahku cah. Dadi aku ora hafal pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Lha kowe yang ngono Gus Ba alim alhamdulillah gak bapakku cah. Wong liya. Cara iku bapakku ora alim, Beb. Ya ana ilmu ngene iku ya aku ya kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukur alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat. Meningkat. Oh, meningkat ya, meningkat banget. Nah ini kula cerita mawon. Jadi wong kudu lane nggih dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane temen kula nonton misale fahtazal arsu taraba wastibsyara wasdadal kursi wa hibataw wa waqara wa talaatis samawati anwara wa jatil malaikatu tahlilaw wa tamjitaw wastighfar. Ketika Rasulullah lahir itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih. Disebut inna arsalnaka syahidaw wa mubasyshira wa nadhira litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah coba nabi kok ora nabi ku dalane konti. Nabi ngendikan aku iku seneng nak wis salat. Aku ya seneng nak umatku iku salat. Tapi kapundhut ya wasiat jong sing salat aja lali salat.
Coba wong Islam sholat nguntungno Nabi apa ndak? Ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane utawa utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Umpama Nabi uga Nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya Maulid itu kan tarikh-tarikh wa wulida sallallahu alaihi wa sallam inta wiladatihi khawariqun wa idharsal nubuwatihi wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca umpama paham nangis lha bid'ahno piye? Misale nasabun tahsibul ula bi khulahu qalladat hanujumahal jauza. Habada iktusu dadi wa fakhori. Satu. Nasabe Nabi itu terjaga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim satu sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyaksikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai Nabi. Dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo Nabi pantasnya itu dzurriyyah Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso buktekno. Nak wa ba'du fa'qul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi khumitat khisalus saniyah. Akhirnya wong Yahudi kecelik mergo wong-wong Quraisy iso buktekno nak Nabi itu turunane Nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi Nabi mergo ya turunane Nabi. Jadi nulis itu ora main-main, itu bukti Nabi itu yang berketurunan Nabi Ibrahim. Disebut hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amjad dan saunalis mihi. Allah jogo nasabe Nabi. Muga Nabi wong top ya turunane wong top nganti Nabi Ibrahim. Sing maca ora paham, sing bid'ahno. Lah mu ya subhanallah aku bingung ngadepi wong. Lha ngono kok dibid'ahno apane wong cerita tentang nasabe Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, yo oleh ora paham yo kok terlalu. Nyentak murite lagune ora ngono. Aduh lagu barang. Keliru ra Allah, sementing maknane ben lagu ora ngono lagune. Akhire srokolan, asroko dadi apa? Srokolan terus ngelek-ngelek sing mburi ngantuk. Aduh semana to. Kula niku fanatik, kula niku nak masalah ngoten niku fanatik. Buat kula niku mboten bela firqah sinten-sinten, padha ora paham kok tak bela. Dua-duanya. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa kok ngaku Nabi? Pantasnya Nabi ora wong Israel. Mana Israel turunannya Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso buktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdullah sak teruse wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dabi Ismaila nisbatuhu. Nak ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Nah saya kira terus ini buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah disebut fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim bukti ini Mekah adalah onok sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaitu Ibrahim pas bangun Ka'bah ngijeki watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah ya turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ahno bid'ah apane? Rumang samu dibak ku bakas sapa? Rumang samu maulid iku bakas. Tapi sing alim rata-rata yo nek dibak yo mbok guri. Kulo nek ora maca dibak yo menangis tok mergo kulo paham. Nek ono nyanyi yo bingung. Bakas. Tapi kalau seneng, maksudnya kalau seneng, nak suaranya apik iki seneng. Pas elek yo ngentos waduh. Jadi kudu dia. Tapi nak ana sing bid'ah aku yo janggal. Memang samu sejarah apa? Misale Al Hadis Susani an Yasar bin Atha an Kabil akhbar qala alamani abi tarata ila sifran wahidan kana yudkhiluhu wa kana yuftimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi Makkah hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Jare Kabil akhbar aku anake pendeta Yahudi. Kabeh kitab Taurat diulangno aku mbek bapak kecuali satu lemper. Aku ape buka rawani bareng bapak aku mati tak colong tak buka. Jebule sing sak lemper iku data tentang Nabi akhir zaman. Cirine maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah. Tapi wa sultanuhu bisyam. Tenan Nabi tenan lahirne Mekah, kapundhute teng Madinah. Nah, kerajaan Islam pertama Bani Umayyah teng Syria wa sultanuhu bisyam. Akhirnya masuk Islam. Lah yung sejarah ngono mbok haramno terus ketemu pirang. Paham sing maksudnya?
Tapi ki aja ana takung, kok ora iso nerangno masalah. Wis pokoke ngono ae wis ngono ora kena diterang. Dadi dhisik maca maulid yo nangis tenan. Kulo nganti sakniki nggih sering. Ono wong maca nggih nangis tenan. Ki kula paham, yo nangis tenan. Pas diwaca hafizul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ul amjada saunalis tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi wa ciri utama babai Nabi apa? Taroku podo ninggal sapa babai Kanjeng Nabi as-sifaha yang perzinaan. Falam yusibhum maka mereka itu tidak pernah kena epe jenenge zina. Min adami wa ila abihi. Jadi ciri utama wong apik adalah anake wong apik. Semua babai Nabi di hari pernikahan yang sah. Sebab itu nasabnya kelacak karena tidak ada hasil demenan. Lha wong nerangno apike nasabe Nabi kok diharam. Kan yo aneh. Rumang samu lagu iku maknane piye jejak? Tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abiyam. Terus saratun saron nurun nubuwati fi asariri hurarihimul bahiyah. Wa badru badru satu. Akhirnya nur-nur Muhammad mulai Nabi Ibrahim turun sampai Sayyid Abdul. Lah saiki sing maca ya alhamdulillah gak paham. Sing bid'ahno ya alhamdulillah gak paham. Sing paham kaya aku wong ora jelas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kula nu biasa lho mulang tiba. Kula teng pondok putih-putih biasa kula sing anggere tiba ilmiah sing kan maca kula. Ya sering wonten Gus-gus ngaji. Gus kula ulangno tiba, tak ulangno ilmiah. Tapi aku nyanyi kan gak iso. Lah sing nyanyi ora paham. Jadi kadang keli-keli ora pas ora paham. Mestine nangis guyu, mestine guyu ya Pak. Kacau kabeh. Tapi ya tetep apik sing seneng dibanding sing ora pati napa? Tapi iki sak ngerteni, dadi wong kudu ro. Dadi nabi ku dhisik disangsikan ku nasabe ku sapa kok ngaku nabi. Mulane sing aran berjanji wong alim tenan wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Ya iku tok Nabi Ibrahim. Ibrahim dia anak Ismail sing Ibrahim jelas ning Mekah. Buktine fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian masuk Islam mergo terbukti Rasulullah Muhammad orang yang bernasab dan silsilahnya tok Nabi sinten Ibrahim. Nah, tapi saiki wong ra paham. Sebuah kono. Mulane kula suwun pokoke nek ra pahamu meneng. Dawe Allah wa la taqfu ma laisa laka bi ilm. Kowe nek ora ngerti ilmune ora usah ngukumi bid'ah ya ora usah ngukumi apa-apa wis meneng. Wong meneng gak modal, susah ya apa. Tapi sing sering maca mbok yo sekali-kali nyewa wong sing kon nerangno. Nggih. Manane tarakus sifahal babai Nabi ku sing wabe wis ora tau zina sehingga nasabe Nabi terjaga disebut hafizul ilahu karomatal li Muhammadin. Allah menjaga babanya Nabi dari sesuatu yang buruk, yang asusila. Aba'ahul amjada saunalis mihi, babanya Nabi dijaga dari perilaku zina saunalis mihi karena nanti menjaga nama baiknya Rasulullah. Mulane tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu. Mereka semua meninggalkan perzinaan, maka babanya Nabi satu pun enggak ada yang kena kecelakaan apa? Zina bin adamiu wa ila abi wa ummi. Lah saiki aku takok, keterangan ngono kok mbok haramno iku haram ning ndi? Aku takok. Jare alasane mbok zaman Nabi ra ono. Lha wong sing ngarang wae bar Nabi. Sing ngarang Imam Biba berjanji bar Kanjeng Nabi. Mosok Nabi kon maca karangan. Lah nek Nabi maca malah ra Nabi, cerita Nabi ku layak kro wa layak tuh. Ciri tawana Nabi ku ora maca. Lah Nabi maca tiba malah anas putih to Nabi. Sifatnya Nabi mboten maca malah jenengan. Malah kacau kabeh. Lane wong kudu ana wong alim. Sampeyan oleh ra cocok kula niku oleh. Iku hake sampeyan, tapi kudu ilmune sementara. Sementara. Kok kowe ra iso nyupir ngono. Wong ra iso nyupir numpak bis sak anut tae Gus, wae mara. Kula ngono ora iso nyupir mara Semarang numpak bis terus Semarang. Ya kadang untuk protes misalnya supirnya manuver sidik-sidik tapi sanut wae ora iso. Ya ora cocok oleh karena cocok kan nek supir mergo rodok saenake dhewe. Tapi kula anut wae wong ya iso nyupir jute ya ndok Semarang. Kok sampean saya ora cocok aku ya oleh tapi ilmune sementara anut. Mungkin ra iso kok. Kecuali nek wis iso dhewe ya nyupir dhewe. Pamit Gus. Mun. Ora apa-apa. Kula ge legowo mawon. Kowe golek guru kaya aku kangelan, mulai kowe gampang ngono aku jelas. Lah yo ngono kok haramno piye? Misale kok terus diceritakno
Maisarah iku budake Khadijah. Lanang jenenge Maisarah lanang ya men wedok ya. Sayyidah Khadijah wis curiga nek cah iku calon nabi, akhirnya ngutus Maisarah jae cek kowe mbok daerahno tok Syam sing terjadi apa wae. Tenan nabi ning padang pasir ana tudil luhul ghamamah tuti uhus sahab. Sak perjalanan dikawal mbek mendu. Akhirnya Maisarah cerita, "Encen aneh sing jenenge Muhammad, gak tahu jenenge panasen ngene-ngene." Akhirnya fahak qala dai wah iki berarti cak nabi tenan. Terus ketemu roh ibu Bukhairah, didelok mripate ana abang-abange Siti, didelok katifaihi ana alamatin nubuwah, ditakoki bapake yatim, semuanya ada. Itu jadi di bab berjanji itu hanya manaqib. Jadi kowe nak ngaramno ora apa-apa, asal mergo ora paham, biasa. Tapi aja waca mau benda Jumat, kula nu nganti sakniki sik sering sinau nggih bendina mboten kula mboten mate maca di bab per malam napa. Iku santri-santri mana. Kula ki ambak main bendina. Nggih mergo maca ilmiah tapi kula ora lagune. Jadi luar biasa berjanji itu karena beliau tahu dulu Nabi disoal itu menyangkut nasab. Mergo syaratnya Nabi ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'ahu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi syaratnya Nabi kudu min dzurriyyati Ibrahim. Mulane Nabi Muhammad wong Yahudi janggal Muhammad itu sapa? Akhirnya wong-wong Quraisy iso buktekno nak wong Quraisy itu min dzurriyyati Ibrahim. Bukti ini adalah Ibrahim dulu pernah lama hidup di Mekah, yaitu pas bangun Ka'bah. Ono bukti sikile Nabi Ibrahim sing tenggene watu sing disebut makom napa? Mboten makom bahasa Indonesia lho, kayak ngono makom kuburan. Lah yo disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun napa? Ibrahim. Jadi sampean kudu ngerti. Terus kula suwun paling enak is pokoke wala taqfu ma laisa laka bi. Nak kowe ora paham aja komentar. Wong ora paham kok komentar. Tapi sing seneng dibak yo berlebihan. Wong jak dibakan ra gelem berarti ra seneng Nabi. Lho kadang pas iku yo ngrumat anake, ngrumat bae. Sing ora teko ning masjid kadang yo nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale ngrumat wong sepuh, ngrumat anak. Wis biasa wae lah. Sekali ulama wae angger gak berdoain yo ora wajib titik. Wong pancen ora wajib. Tapi sing ora wajib aja bukan berarti mesti hak. Kalau kita ketemu wong rondo kurang ajar, gak tibaan, gak wis ning omahe maca selawat ganjaran cangkemmu padumu mau kumpul wong-wong hasud ra barbar. Jadi moh Gus maca selawat ning omah ya apa? Ganjaran. Nah iku ora bener perkarane sentimen mergo ning masjid dene tampil dipecat terus momoro. Nah iku curang iku. Wong zaman dene ketua takmir semua kudu ning masjid, bareng dene alumni dipecat. Ibadah ora kudu ning masjid, omah ora apa-apa. Nah iku ora bener iku. Cek ketua musala semangat jamaah bareng dipecat. Musala nggon fitnah tok. Bareng jamaah kok dadi ngono apa? Fitnah. Ya Allah manusa. Dieling-eling dadi lagu-lagu teng mriku mok nerangno misale hafizul ilahu karamatal di Muhammadin abahul amjada saunal ismihi tarakus sifah hafala bisibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Jadi itu ada di asline umpama ke paham niku namung biografi manaqib sing luar biasa sing ngetokno dalailin nubuwah nggih sing ngetokno dalailin nubuwah.